Iki lho yu, sing wingi sore-sore aku ngomong pengen gawe cemilan manis yu. Dadi aku gawe martabak manis, resepe sing FYP ning FB ku yu. Iki bahane ana terigu 250 gram, gula pasir 75, garam sak jumput, baking powder setengah sendok teh, soda kuwene 3/4 sendok teh, vanili iki diudek sik bahan keringe, bar ngono tambahi 1 butir kuning telur, terus banyune 320 ml. Nah, nek wis dilebokno banyu ngene iki di mixer minimal 4 sampai 5 menit sampai berbuih pokoknya yo. Mixere nggak kecepatan sedang wis cukup. Nah, nek wis ngene iki lho wis ketok buih-buih ngene iki ditutup nganggo kain, didiamkan minimal 1 jam. Nah, iki hasil setelah didiamkan dikocok-kocok sebentar sekitar 1 menit, panasno teflon, pokoknya bener-bener panas terus dituang adonan. Pengen hasil martabak manis emang kandel, tuang adonane sing akeh terus dikai pinggiran. Lah nek pas ngene iki apine cenderung besar ya yo. Terus ditunggu sampai berpori, metu pori-porine koyo ning gambar iki. Iki siap ditaburi gula putih, gula pasir sekitar 2 sendok makan. Lah nek gula putih yang iki masuk, iki siap ditutup, kecilkan api. Dadi nek berpori mang apine dikecilno. Dimasak sampai permukaannya mang mateng sempurna, terus diangkat baru ngono diolesi mentega. Karena aku gak ono mentega dadi tak olesi margarin wae wis cukup. Ape dicampur mentega margarin yo iso, baru ngono ditopeng keju. Kejune yo sesuai selera, toppingnya ape selai ape keju iso. Nah, kita ke keju baru ngono tak tabur misis coklat. Bar misis coklate terus tak kei susu kental manis sak cukup wae karena aku gak suka manis-manis. Nah, baru terus dilipat iki sisi kiwa tengene diolesi margarin neh. Nah, iki lho yo hasilnya wis lumayan lembut yo, tapi nek kanggo aku sik kurang sempurna, dadi lain kali bisa dicoba neh. Nah, iki wayahe bose ngicipi yo.